Sip, sip. Matur mbah nuwun Bu Purwati. Weh. Jan yo mantep yo Mak. Weh. Iki bengi iki awake dhewe cara nyanyi iki jan klasik, Nduk. Ngono yo Mak. Heeh, iki karmane kakungmu. Kakungmu Gunung Kelut ki sing didemeni iki wayangan yo ngene iki. Sok mbok menawa iso kelakon gelar kelir ana ing pendopo Gunung Kelut. Ngono ya Mak. Heeh. Di kaya ngapa kuwi wis dadi gegayuhane utawa niate kakung ya Mak. Heeh. Cocok. Lan uga nyuwun sewu niki wonten panyuwunan saking kadang kula Tulungagung menika. Niki bapak kula Bapak Supari iki penggender niki, pengendare kula niki yoga Tulungagung ngersakne nyuwun gending Sinom Nyamat. Mbok bilih saged dipun aturaken niki. Monggo salajengipun Bu, monggo. Wah. Di spoti sing skeca monggo. Ayo. Iya. Yo. Nah, niki sami mirsani wonten jalur streaming. Nah, niki streaminge ngapunten. Niki saking streaming wah boten pati genah niki streaming. Nggih, matur nuwun. Mbok bilih sampun kuatah niki sami ningali saking streaming. Langkung-langkung kadang saking Tulungagung ngoten nggih. Sugeng dalu Bu. Wah, jan yo. Dalu ugi bucange Mbak Bucange Mbak Limbo. Wah, cocok nggih. Niki sajake kok poh ngeten piantun ngeten model mengandung umpan ngoten aja niki ya. Cara panganan ngoten napa niki ya? Cara di ya telo. Iya ya. Telo ya. Telo sepe. Nggih, digethuk nggih. Cocok, heeh.